njembarake paseduluran. Panglimbang 5 menit dino Selasa Kliwon tanggal 24 September tahun 2024. Kapatre saka Injil Lukas bab 8 ayat 19 tekan ayat 21. Nadyan dino kunjungan apostolik Bapa Paus Fransiskus wis mungkur nanging isih ana wai pratilan-pratilan pengalaman nang semake kang terus kawetu. Akeh umat sanjaban kekatolikan padha saos hormat sengsem enggo atur puji awit saka kapribaden lan pola pikir Bapa Paus kang kejaba ngatasi pola pikir lumrah nanging uga nggawe eduming paseduluran. Kunjungan Bapa Paus Fransiskus kang ngusung tema pangandel paseduluran lan biloroso iki pranyoto uga kapigunakake dening pakumpulan-pakumpulan toleransi kanggo mangun lan jejegake paseduluran lintas iman. Manut panemuku, prastawa cecolo antuk dasar lan semangat saka sabda dalem Gusti kang kawedhar ing dina iki. Cetha kawedhar ing waosan menawa Gusti Yesus njembarake kukubaning brayat lan paseduluran ngatasi wates-wates temalining trah. Ibuku lan sedulur-sedulurku iku wong kang mirengake sarta nindakake sabdaning Allah. Kanthi cetha, Santo Lukas atur pelapuran menawa pangandika dalem iki kawedhar kinantenan racikan dalem kang nuding wong akeh kang kepung ing kono. Mirengake sabdo sarta nindakake sabdaning Allah mujudake kunci paseduluran mau. Bisa kapesthekake menawa kang ngupeng Gusti Yesus mau durung mesti kabeh wong Yahudi. Nanging bisa kapesthekake menawa wong-wong mau midhangetake Gusti Yesus sang sabdo kang manjalma dadi manungsa. Bisa kapesthekake uga menawa wong-wong mau ora amung midhangetake wae ananging uga kupiya mujudake sabda dalem Gusti ing urip padinan. Luwih saka iku, Gusti Yesus satemene uga nuding Ibu Maria minangka wong kang wis midhangetake sarta nindakake dawuh-dawuh dalem Gusti. Dadi, sapa wae kang midhangetake lan nindakake sabda dalem Gusti dadi brayate Gusti Yesus uga. Bapa Paus sonjo menyang Indonesia uga ora amung kanggo umat Katolik wae ananging kanggo kabeh warga bangsa Indonesia. Panjenengane paring berkah kaslametan kanthi mikuat kapitayan, paseduluran lan kaperdulen marang pepodo kang ana jroning panandang. Pamikirane kang tinarbuka manjurung panjenengane kampir ana Masjid Istiqlal lan nganakake patemon karo Imam Agung Bapa Nasruddin Umar. Prakori pranyoto antuk tanggapan positif saka wong-wong kang uga tinarbuka pikirane sarta kanthi carane dewi-dewi nerusake odo-odone kanggo ngrumat paseduluran amrih tansaya tuwuh lan ngrembaka karaharjaning umat. Para tresna pelem kinasih, brayat lan sedulur dalem Gusti uga mapan ana wong-wong kang darbi kekarepan kang becik senadyan sacara paguyuban ora kalebu jroning pepantan pasamuan suci. Mula kaya dene kang wis kawedharake Gusti Yesus sarta katindakake dening Bapa Paus, monggo sami digregut sengkutake nuwun ngrembakake pasduluran lan kabecikan wiwit saka kuguban kang cilik sithik sarta tansaya suwe tansaya ombo laladani. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra duwe Yang Roh Suci. Amin. Allah sumber kasihanan jati, mugi katebihna pikiran-pikiran cupet lan ciut ingkang namung damel cerah, congkrah lan bubrah kemawon. Nanging mugi kabinuka pikiran-pikiran sae ingkang sadar mring wigatosipun pasdherekan lan royongan ing salebeting mangun karaharjaning sesami. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, soyang putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.